Ragur nangga lawan Masa tambur yang suling pepanden taludak Pandera miwah kakondo mawarna Warna Pino caladian Asri kawuryan greg-greg swaraning kutha maneh ngarep makala hanyelo gandera ana pikarku milar kusuma tali tahat mulat sancota cincing pangrehing turangga kutha wustan kasamaran kabeh kena kapurba mung jir mung jir mung jir yaksa temahan ngorot saking pananggilana golong golongan bubar kang samya ningali puntaping Parwadabala saking negaring Mancana nalika semanten nenggih Sang Raden Rastaja menawa mandika Sang Hyyaning tata gelar baris nenggih Sang Patih Trasta Kethuk anapu bendhe beri munyo mangungkung sesautan maranya gumuro munyo bendhe sesautan kang kinarya tangara
wedhek nyaga ngaluhara dasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang ngabala ratu kon tapotamaning kakong jagat manik raja dewaku taka wonten dawu bilung wonten dawu kok muwun suwun kowe tak dangu kok ora cetha gunemu wong cetha pripun wong cangkeme mung kaya ngoten niku kok aku nang ngunduh matur kuwi napa wonten kaya ngoten iki bilung nun suaramu kok rada beda piye niki angel banget le nyuwarake nek rupane kaya ngeten niku kula bingung sinuwun nyadong dawuh timbalanipun sinuwun Prabu Supala ingkang abdipun tukuk nyadong dawuh ingkang abdipun bilung nyadong dawuh sinuwun Yayi Raden Supali wonten mangandika ngadhawuh Kakang Prabu Supala aja kaget kowe tak awe wektu dina iki ana kedaton negara Ngalingga estunipun kula nyuwun pangapunten saderengipun paduka Koko Prabu Supala ngawe dhumateng ingkang rayipun Supali satosipun kula menika badhe ngurumini sowan wonten ing kedaton negari ing Ngalingga jalaran kula nuwun sewu sak mboten kiyat manah kula ngempet bronto sartanipun mboten kiyat manahipun ingkang rayipun Supali Koko Prabu ngempet anggen kula tresna kula menika kagiwang dening salah satunggiling wanudya Mas ngopo lho iki lho bentarane awake dhewe sapa Rendara Supali wis kagiwang dening priya dengkulmu mlocot anu wanita takone gak sapa lho Yayi Raden Supali kagiwang sartane gandrung nandhake rasa tresna kelawan suwijining wanita inggih Koko Prabu wah babar pisan Wedarna Yayi aja wikih ringa-ringa pun kakang iki ingkang minangka dadi wong atuwamu sak sedane Kanjeng Rama Prabu awake dhewe wong loro dadi bocah lolo tumuli mukti ana ing praja negara Ngalingga mula kang saka kuwi aku ingkang minangka dadi sulih sarirane wong atuwamu ya Kanjeng Rama Prabu sawarga nalika semana Marata diake matura wanita ngendi sing arep gayo menawi kula blaka kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu Supala menapa kula mboten badhe dipun dukani ora jaran mangkene wong nandhake rasa tresna kuwi gegarane mung siji mung ati pawitane dudu bondo dudu rupa peksi nggih kanggo lho sinuwun iya bilung iya pancen iya mangga anggenipun badhe cenang ngibur dhumateng Kang Rayi ya bilung tunggu keprayoga bloko wanita sapa sing arep gayo Supali nalin trembep marwa sing sangka katriga mulung mangrombak ing wadya ing nuwun sewu Prabu menawi kula dipun keparengaken blaka kula mrika gandrung kaliyan putri saking negaring Mancala inggih menika pun Dewi Wara Sri Kandi Koko Prabu Kosik Supali kosik jagat Supali wonten maring dawuh kaget rasane atiku bareng kowe matur yen to ingkang mbok gayo ora liya ya mung putri ing Mancala ya kuwi Dewi Wara Sri Kandi nggih nuwun sewu teka damel kaget setane menggalipun Koko Prabu Supala kados pundi kowe ngerti ora nggih kowe ngerti apa ora Sri Kandi kuwi anak sapa Sri Kandi menika
manjanipun Prabu Drupada. Lah kuwi tak jarwani Drupada kuwi rak duwe mantu sing jenenge Prabu Puntadewa kuwi Nalindra Ngamarta. Aku sengit. Nek kowe ndek bojo mongko IP-mu kuwi Ratu Negara Ngamarta. Lho. Lah kok teko Paduka mboten remen menika dasaripun napa? Wis dasare aku ra sengit. Wit biyen Pandhawa kuwi ora tau akur, sartane ora tau adil karo para Sata Kurawa. Mula aku ora nrimake. Togok wonten rawuh suwun. Baca gawe gelo togok. Ngono kok kon kaya apa menah wae. Ngono-ngono kok tau dinyang 500 rek. Wonten dawuh suwun. Jarwanana karo adhiku Supali. Yen to ngasih dheweke katarep mboyong Dewi Wara Sri Kandi, aja takon dosa Prabu Supala sing ora nimake. Ndara Supali, apa to, Gop? Nuwun sewu. Napa mboten nonton wanita sanese Dewi Wara Sri Kandi? Awit wonten Madyapada menika kathah wujudipun wanita. Aja kok Dewi Wara Sri Kandi, najan sampeyan niku nggayuh widodari kula kinten ugi badhe kelampahan. Ning kula nuwun sewu sampeyan kok trima milih Dewi Wara Sri Kandi niku. Angkan nuwun sewu Dewi Wara Sri Kandi niku pancen bener piyambake ayu ning nuwun sewu wonge rada tomboy. Lho. Tegese piye to, Kok? Tomboy niku wong wedok macak lenang. Senes kok wong lanang macak wedok niku mboten niku apri jenenge. Tomboy niku wong wedok macak lenang niku. Napa sampean mengke mboten bakal kewirangan nek kelakon dhaup karo Dewi Wara Sri Kandi? Togok wonten dhaup. Kegarane wong tresna ki ora kok perkara rupa, ora kok perkara bondo. Nanging jenis kelamin nggih menentukan lho. Anggone tiwas padha-padha tresna dibuka pirantine padha terus nyanyi apa, Gak? Geyong-geyong. Aku tak apri mimin gak mesti ora apa-apa. Yen toto mrap Raden Supali wong nandhake rasa tresna kuwi mung keplok tangan loro. Yen to aku wis rumangsa yen to Dewi Wara Sri Kandi tresna kelawan Raden Supali, mari paksa aku kudu nyidra kelawan Dewi Wara Sri Kandi to, Gok. Kagatri sang kapiranguri nanggol kinempit-kempit dosang retnaning bawana. Supali wonten maring adhawuh Prabu, kowe nek isih gelem tak anggap kadang, kowe nek isih gelem tak aku kowe adhiku, luwung becik kowe, luwe becik kowe wurungna nggonmu duweni niatan kepengin mboyong sartane kepengin dhaup kelawan Dewi Wara Sri Kandi. Nuwun sewu mboten saged dinten sak mangke menawi Koko Prabu Supala mboten ngeparengaken kula piyambak ingkang badhe tumuju wonten negaring Mansala Dewi Wara Sri Kandi badhe kula cidra. Menawi ngantos sing sak mangke Koko Prabu Supala enten dados palang nuwun sewu luwung baya kula mboten dipun aku kadang dening panjenengan Koko Prabu. Wah. Waduh Koko wonten dawuh sinuwun. Lah kok dadi ki kanane kaya ngene iki piye kriwikan dadi grojokan guyon dadi tangisan kok. Adhiku Supali ndak penggak tak prenggake sing becik-becik ora kena. Ternyatane aku kuwi wis mataun-taun ora seneng karo Pandhawa. Mergo mung tansah ngucik marang Prabu Nata ya kuwi sinuwun Prabu Duryudana. Nuwun sewu to sinuwun. Gunane sampean sengit kalih Pandhawa niku napa? Kamangka kula nuwun sewu lho. Nika kula wau nggih pun ngelingke nek Raden Supali menika mboten sah tresna kaliyan Dewi Wara Sri Kandi. Wedokan niku kathah teng Baben pirang-pirang.
terus nang Baben tolong kono ki tuwek-tuwekan. Ya lumayan kok. Kan gatul-gatul ya isih gelem. Ngawu kabar ngawulan. Nggih monggo. Kula namung nderek kersanipun sinuwun Prabu Supala. Toko wonten dawuh. Aja ngasi mengkulungane adikku Supali kae. Gawe geger ning praja negara Pancala. Liripun merga niate adikku kae arep nyidra kelawan Dewi Wara Srikandi. Keparengipun samangi kados pundi? Yen to mengko ngasi negara Pancala ana wong alok ana maling Pancala biyu ana Bathang Sayuta. Nggih, lajeng yen to mengko wong Pancala alok yen to kelangan putri Wadyabala saka negara Kalingga luwih becik nekuk penjalin togok. Mekaten, menawi ngaten kula nyuwun pamit matur masilan. Lajeng mangkatipun ingkang abdi pun bilung kalian togok benjang napa ora ketang sambung obor colok intang. Kepiyakno barisaning Wadyabala kabeh padha awenen kok kinen budal ngrumaja kelawan lakune adhiku ya Gusti Supali. Nyuwun pamit sinuwun. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradenta wong arep seneng wong arep tresna kok dipenging-penging anggepe apa? Dikira aku ki satriya jireng getih wedi mati, dikira aku ki satriya cepethik. Oh alah Kakang Prabu, Kakang Prabu. Supala, Supala. Kowe kok trima ora nganggep aku adimu mung merga perkara wedokan to iki mau. Wong arep seneng ki ya sak gelemku nggonku nentekake lawan pilihaning atiku. Lah kok dipenggak-penggak, lah kok dipenging-penging anggepe apa? Aku ki ya ndek ati. Aku ki urip merdika dadi wong lanang ki duwe wewenang milih, ora kok wong lenang sing dipilih, nanging wong lenang mono milih. Lah kok sak geleme dhewe. Wis ora dadi ngopo? Luwung aku ora diaku kadang dening nata ing Kalingga ya kuwi Kakang Prabu Supala. Tinimbangane ora kecandhak apa sing tak gayuh marang. Ayo ning rukun, gotong royong nyambut gawe.
Sikrapala kang tumingal perang campo sanyong ngadali lerta det wileting kata danyuanggung mangun sang niti minjang sang aji micil adenya ngetali wos dadi cepake nuwun sewu Ndorowati piye Togog sampeyan niku drajating matih kok trima nyembah kalih batur wah tak kira sinuwun Prabu Supala sing dangu kok awake gedhe ning wetenge ora glombyur kaya kowe kuwi nggih ngapunten Ndorowati iya Togog iya ana dawuh apa saka Sinuwun Prabu Supala Togog eneng dawuh apa saka Sinuwun Prabu Supala Togog eneng dawuh apa saka Sinuwun Prabu Supala Togog ana dawuh apa saka Sinuwun Prabu Supala Togog lho sing mburi dhewe kek kaya ora pangling ya kaya kae Jenderal Letek kae rak Wadyabala Kalingga oh kudu Wadyabala Kalicedhi ayo kae sing mayang sewengi ra kajen ora kajen eneng tengah ora kajen diwaeka diwaidu ayo kae tolong piye kok eneng dawuh apa saka Sinuwun Prabu Supala niki wau geger madaning masewaken kedaton negari ing Kalingga geger piye jalaran Ndara Supali nggih Raden Supali adreng kepengin mengku garwa kelawan Dewi Wara Sri Kandhing Mancala kamangka dawuhipun Sinuwun Prabu ing Kalingga ingkang rayi inggih menika pun Ndara Supali mboten dipun keparengaken dawuh kalian Wara Sri Kandhing malah mun dados sumpah prasetyane Ndara Supali nek niki mengke Dewi Wara Sri Kandi ajeng dicidra banjur Wadyabala kon ngapake kon kepiye lakune para Wadyabala ken ngoyak ken ngrumaja ngitindake Ndara Supali mengke niki mau dawuh Sinuwun Prabu Supala nek mengke tiyang Pancala alok maling negari Pancala mangbiyuki Bathang Sayuta nek mengke enten sing alok enten putri sing ilang wadya negara ing Kalingga kinenekuk penjalin ateges sampun kasil anggenipun Raden Supali ngupaya nyidra kelawan Dewi Wara Sri Kandi iya yen to mangkono banjur mangkate para Wadyabala sesuk apa kok sesuk kapan mboten ketang sambung obor colok lintang tumuli kula suwun supados sedaya bidhal dinten sakmenika mangga ingkang enggal dipun ungelaken Wadya bengawan banjir pandang Rosima setan wedhus sikra bidalang godha jalma Bengawan banjir pandang manunggaling kajima setan sikra
suarane iki do piye to iki? Ya. Oh, weh. Wah, hut. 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 Oh, ya. Jengkelin aku, wah iya, ayo diwerene yo, untung gapite plastik. Nek ora ndah wis ceklek-ceklek. Iki apa to ki nyokot iki? Wah, ya. Haiya, matamu sipit to matamu kuwi. Duh, kok mencar ta awake dhewe iki. Ha ya wis budal ora usah kok nganter telepon. Yang melatih banyak macam banyak. Aku jangan ini, nyang merang. On, ya, ho. Weh, jo. Anjing geli, ngelingi nyonya, Maju, ayo melenyang. Wah. Lanjung jangan.
neng kula nomah. Lele pah lele ter makananku wak wader iki rusak isan samurat sarap kecepet ra iso ningok jeluki mar latala budal ning negara Pancala guys, jangan lupa harus sampai lokasi jam 19.00. Aman ya guys, aman ya, sinden aman, pengerawit aman, konsumsi aman. Sorry ya guys, besok di Nganjuk aku nyusul, tapi ora apa-apa, aman kok. Emang muni aman ya, pinter. Jangan lupa ketawa. Nanti akan ada vitamin lagi, tapi yang ngasihnya besok. Tabrakan apa nanti besok ya besok. Hancur. Waduh. Wah. Sirah abote yang ngene cah. Sirah kok gedene kok ngene cah. Aduh. Sirah abote kok ngene cah. Sirah abote kok ngene cah. Aduh. Aku dhisik meng meking jane tabah aku. Wondene rasul nggon aku dadi panitia Karang RT kayak sah. Waduh, dhisik sing gedhe ora sirahku ning wetengku sing gedhe. Mula ya ming semene. Sae wernane klawu kethek rek. Lo mangkel ke jenengan dadilan lucune agak madang agak madang
ceritane tekek. Waktunya pelajaran biologi anak-anak. Itu tudinge sing cepal mau, tudinge sing cepal mau. Tudinge tok ae tudinge. Oh ya ngono, aja panik to. Panik ki rupamu elik banget ya. Ini namanya tempurung kelapa atau istilah bahasanya tengkorak. Ini dalamnya ada otak, terus ada ini mata, ini rahang bawah, ini rahang atas, ini gigi, ya toh. Terus ini kerangka bodi manusia. Di sini ada yang namanya tulang belikat, ini tulang leher, ini tulang dada atau gambang, ya, rusuk. Ya juga kata ya. Terus ini tulang belikat tadi, ya ini terus tulang lengan, terus ini jari-jari, ya, jari fiction senes. Terus ini ada tulang kering yang tidak bisa basah. Terus ini ada tulang kupu-kupu namanya karena bentuknya seperti kupu-kupu. Nah bagian sini ini ada tulang ekor, terus ini tulang apa ya, saya lupa namanya. Enggak. Aku kangen demung ya cah. Di awakku iso cilik langsing bareng saiki, wah ya karang karo bojoku saiki makmur tenan aku. Kaya retok arep wae. Nek ra joget ra lega rasane ngatiku. Ayo, Mas. Angel diobahke kok cah ya wis ora. Seko Bumen mah. Amr sira marata jaya marata. Sapa sing ora weruh kondange penyaron multi talenta. Ya iki Aji Jaya Nduwer. Dukuh nganti wedi iki nek ora aku ora. Ya weh. Waduh, petil ndasku cah. Semenjak tuh nanti metu kebuli kok. Mengarep dadi lurah kok dadak jenenge kudu ana ere to cah. Wis tak rewangi mripatku pitet sisih. Tak rewangi duwe aji ilmu kuyang barang. Wondene ra iso dadi. Periode selanjutnya lah. Nanti ya bojoku ki telung bengi kok izin.
Cendra. Monggo. Kang Mas. Sopo ki? Piye? Kang Mas. Kang Mas Heru. Aku bengi kira mangkat kok ya to sebut. Ora apa-apa lho Mas, yo ngalah. Mbasan kowe ra mangkat aku lagi iso mangkat. Kemangko aku mangkat ki pengen ketemu karo kowe lho Kang Mas. Aja sok tumbak cucukan ngono kuwi to. Ha piye jare sikilmu dintup tawon. Iya wis mari. Ha untung sikilmu sing dintup. Lah nek monggo. Monggo apa lho? Aku mangkat saiki mergo nggo bengi aku ora entuk ditokke. Ngono to. Heeh. Mresake nendi? Ki yo ora diathong-athongke ngene kok. Melu ra Melu. Endi? negara Pancala. Areng apa? Nyambut gawe nyolong Dewi Wara Srikandi. Ah, ikut. Ikute sapa? Ikut ki melu lho ra. Oh, ya wis. Wah ikut sapa nak monggo. Waduh ilang ki nanti ya. Mas aku mau enak sing wayange Mas Roni gendong Gauta. Sesumbar malindo bumi gonceng kumalut kuntur katuk kumalut kuntur katuk lumembah banyu kang kumambang omong sang Jalanidi Dosang Wisnu Bathara wah latala ngaglah bergagah kaya nduk mentang-mentang kaya gendhewa sapa iki satria kandhet nyayat brengose ngulur geni tumangke kuping kiwa tengen takon karo aku Senopati Negara Ndarawati Raden Harya Setyaki Tambak Yuda Yuyudana Warsniwira Singa Mulanjaya. Wah, palat jeneng akeh. Kowe Senopati Negara Ndarawati kok mapan ing negara Pancala. Ora mangkono dhisik. Kuwi dudu perkaramu, dudu wigatimu. Balik takon karo kowe sapa? Oh, ya ngono karepmu. Ya.
takon karo aku keseting Prabu Supala Nalindring Kalingga. Ayo aku iki Tumenggung Prawara Kendra. Tumenggung Prawara Kendra ya Tumenggung Setyadi. Tumenggung Prawara Kendra ya Tumenggung Setyadi. Dasar Pranata ayo. Kowe dotekmu mung cilik arep mung saku sing semene dhuwure semene gedene. Apa kelakon kowe iso nglangkai kuwandane Tumenggung Prawara Kendra? Ora tak takon wigatimu mrene arep ngopo? Dudu kuwi wewenangmu. Mergo aku ngrumaja nglawan tindake Ratu Gusti Prabu Supala lan Raden Supalinggore bakal nyitra kalan Dewi Wara Srikandi parat. Yen ngono Negara Pancalana wujude Duratmaka, yen pancen kowe arep nyitra Dewi Wara Srikandi kudu nglangkai kuwandane Raden Ari Setyaki. Babar wowo. Lena pangindamu tebak dadamu lakone kene marganing matimu nglumpruk merga serpek ndung bantengan. Yat langene ngalangi anak kelar pandan muncara. Alon ya Setyaki. Alon. Aduh, piye? Rasa nggo salto-salto. Nek gelo tenanan ki ora enek diantem salto ngono ki ora enek kok. Njaluk salto bareng. Ha. Hut. Jar yo, sadang ngrasake lara wis. Ha. Ya Allah, rusuh tenang tanggangmu. Ha, hut, ha, ha, ho, ha, ho, ha, ha, hat, ha, ho, ha, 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 ho, ha, woi. Nek kon cepete iso. Request
Iki sapa ya sing komen ning YouTube iki? Kan cepet oke, nyoba. Ah! Kok wah, menteleng kaya tuna. Ha! Weh. Ha! Oh! Hot! Ha! Oh! Oh! Wah, hoi! Wah, hot! Hot! Lah! Aduh. Wah, matai. Aduh. Hot. Ha. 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 Oh, hot. Ha. Aduh. Eman ragamu Setyaki. Ora eman sepapopo. Aduh. Ah. Weh. Ah, malah ngantem genti parat. Oh. Anggepe apa? Gaman anyar, Dik. Parat nyepelekke weh. Kowe ya nyaut. Wong aku duwe. Wah, ming cilik ya arep kok. Ora udu talang to iki. Ngawur. Urung lho. Nah, meneh. Sing ana ukir-ukirane. Matah dhewe padake. Gede gotone cilik. Ya wes, ngopo kowe? Iki kudu wayang gawan kok. Ha. Oh. Aduh. Nek kon ngoprol ngono kuwi.
Sopo iki? Sandangan Patih, Patih Resta Ketu. Kowe ya Patih. Patih. Wah, Patih kita. Iya. Patih ngendi kowe? Patih negara Kalingga, Patih Jayanegara. Ayo. Kowe arep nyidra kelawan Dewi Wara Sri Kandi kudu nglangkahi kuandare Patih Resta Ketu. Mati kowe jajalan. Oh. Ha! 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 Mawalindo bumi kuncing Kumalodo kuntor katuk Umop sang Jolonidi Kok Nun wis sampe urung blas wah kok blas piye to sing nabuhi bingung sampeanku wah panes maning jajalanan Setyaki karo Patih terus token Ketu ngobrak Priwati Bolos gara-gara Kalingga tabrak ngayut san mati dereng kowe iso ngundurke Wadyabala negara Kalingga
Iki senopatine Kalingga ya aku Prabu Lokayanti. Jenengmu wis akeh sing nganggo ora urus. Wong ning negaraku ya mung ana aku Lokayanti. Jeneng Sulis ki ya akeh sing nganggo. Lokayanti ki ya akeh sing nganggo ning aku Prabu Lokayanti. Apa-apamu Setyaki. Kowe ora gelem ngulungke Dewi Wara Sri Kandi apa kelakon tak kramasi epek-epek raimu. Lakono ku andani Setyaki waran. Setyaki kok ngasih kalah gawe gelane penonton. Aku ngeliga wujude godho wesi kuning ora pecah kok andamu aja takon dosa Lokayanti. Weh, gawa gata. Hah? Anggep aku ora duwe wong. Hah? Hot.
piye ngapa lho kok dadi simpingan kalah mati kak terus kesimping kak awitokno nek wis mati ku ya kek bali ning asale iya piye iki kaya ngene iki wah Wadyabala ora ana sing monggo muli aduh matur Raden Supali kok matur Raden Supali iki kahanane kaya ngene iki Tabler kinam tatuko yayasine pe netra kocak ngondarandin hitam nyomangalon Joko watane rombaran manus maning jajalanan lakon kok dadi Wadyabala sekono goreng kalingga padha nungsang yang numbuk bentus gudel bingung mergo saka matrap pokal gawene Wadyabala goreng Mansala iya tak enteni dina peteng Dewi Wara Sri Kandi tak colong yen to ngasilena aja ngluputke kelawan Raden Supali saya dalu aras abyor sorot lintang kalangku madhap titisonya madya rati lumrang gandaning pos betala
rawuh Koko Prabu kaya wis katon tentrem kanan negoring Mancala. Setyaki aku tak nyuwun mriksa keparengipun Koko Prabu Kresna kados pundi? kae mau geger ana ing alun-alun negara Mancala kae Wadyabala saka ngendi? Setyaki Lah kok isih katon sisa-sisaning bleduk mangampak-ampak. Merga tandinge Wadyabala Pancala karo kae Wadyabala ngendi Setyaki? mungkin dados kamuningan Koko Prabu. Kala wau nalikanipun para Wadyabala negaring Mancala sami jejagi kawontenan wonten ing maraja negaring Mancala. Dumadakan wonten Wadyabala ngakuripun saking negaring Kalingga ingkang dipun mandhegani dening Prabu Supala kaliyan rayinipun inggih menika pun Raden Supali ing pangangkar swanyidra dhumateng pun Dewi Wara Srikandhi. Oh, ngono Setyaki. Nanging pangintenipun ingkang ngarepipun Setyaki sak mangki sampun saged anepak mundur barisaning para Wadyabala saking negaring Kalingga sampun tentrem Koko Prabu. Iya. Najan to tentrem dikaya ngapa nanging ndak jaluk Setyaki. Aja tansah kendhat nggonmu ngrondani sartane jejaga beteng sing jero. Jaga jagang sing jero beteng sing kandel ning Prajanagara ing Mancala. Mekaten Koko Prabu. Ya, merga jaman saiki akeh telik Mangindrajala ingkang mlajar saka sela-selane Garu. Aja ngasi mengko ana bobol boroting kanan negara ing Pancala ndak pasrahke katentreman iki kabeh ana ngersani Dimas Setyaki. Kadangipun Kakang sorote pandam sumala kamadhang jroning masarean ngenani wadana remu kalingan ngangrangan sang tiah manah engkung sumungkem kuling sang kalakung mangrepa babu sang kakung mangrepa babu eman Menikaten kula namung sedika dawuhipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna. ya wis yen to kaya mangkono. Wektu dina iki panjenengan bakal budal. Ya kuwi manjing makuwon bareng kelawan para nalindra-nalindra liyane bareng kelawan Koko Prabu Baladewa dene Yayi Prabu Puntadewa. Mekaten Koko Prabu. Ya. Menikaten kula nyuwun pamit badhe jejagi ngrondani kawontenan wonten praja negaring Pancala menika Koko Prabu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setyaki. Apa samawara cita angkara kata buta maesa Raspati mintuna eka Tri catur panca sat-sapta astana wadasa Sirwe Sang Hyang Areka manto sing dalu
Jroning ratri dring wonten ing kacarita namung Sang Hyang Prabu Batu jedul saking brangwetan kalih Gosarta gunung-gunung pradri kang bisa merbawan jagat raya tuntas ing kamanjan dewasane kaos susawancine wis ngancik gara-gara apa to kang dadi petandari kang gara-gara gara-gara satya mungkin naring ngurmati wijaya lepat Sang Hyang para Panakawan nangge Sang Kelurah Semar Badra niku lah nara galing kula Petruk Kanthong Bolong Semar kula Bagong Sami Gusti Padari Ngalasara Rombo mangono mawon das mari Sang Hyang para Panakawan medal tlatah ngekse konto